Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Leres Allah Subhanahu wa taala kanthi sedaya pangandikanipun mekaten sampun paripurna. Wasan widya suci Al-Qur'an parandini swantenipun tasih lamat dumuring angkasa sumusub hemo hemantaka. Saya handhatel inggih yatim pratandhani katarimo pamaosan ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak para tamu kakung putri ingkang satu kutermatan sawatawis tumunten katiti laksana ginalak lambang bahagian ingkang lenggahan raina samangke upacara grobongan jangkep ingkang sedaya katindahaken Ibu Juru Pangrengga Busana ingkang wedal menika ndherekaken kadang-kadang Wahid Wedding Organizer ingkang mijil saking laladan Pacing Padas Ngawi lumaksana upacara grobongan lamun cinandra arsa hangkrungkepi mring Ibu Pertiwi Candrani lumaksana semoga leng-lenging driya mangu mangungkung kanduhan iman Pinarung swantenipun Kadang Pradonga Hangrangin. Pinarung swantenipun Kadang Pradonga Hangrangin Hambabar ketawang Ibu Pertiwi. Nulya jengkar saking sasana palenggahanira Ibu Juru Pangrengga Busana. Giya mratitesaken murih rancak ing upacara grobongan ingkang sepisan winastan sembah kalbu ya sembah kolbu temanten putih lenggah sesendokan wonten sangandhapipun ingkang garwa tangkeping asta sumungkeming jengku sinartan ning cipta rumasuk ing sanubari saha hanyandang rumentahing pangastawa mendika sarwa ririh lamun saged kawasing lati Kakang Mas pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa panjenengan tindak sapecak tembung seklimah ingkang boten meranani penggalih mugi diagung ing pangaksami ugi kepareng kula matur wonten ngarsa panjenengan bilih kula tresna panjenengan menika ati pawitan kula boten amargi bondo lan donya ing sekawit bondo donya bisa sirna katresnan kang sejati menika dados kekajengan kula Yayi garwaku kang banget ndak tresnani bombong penggalinipun Kakang dene jeneng sira ngucap sumpah prasetya kang mangkono ora liwat muga Gusti Kang Maha Kawasa ngidenono bebrayanku lan sliramu iso langgeng tatak tutup donya praptek delahan ngestokaken dawuh Kakang Mas mugi sawetawis Allah Subhanahu wa taala paringono kanugrahan yektos samudanipun saged kasembadan. Ayo Yayi, derekno aku sungkem ana ngarsaning Rama lan ibumu ya Yayi. Monggo Kakang Mas, kula derekaken sawetawis. Kinarul maksana kang putu temanten kekalih. Kula maksana kekandhen asta bebasan keket araket kembang gula kumepir pulut kang pinara sasra. Tindaknya ora pepeh ngupadi papan dununging ora melani bukang putra temanten kang putra temanten putri sawasa kepareng kapanggihaken kepareng sedya hangaras padha mring pepadanira lenggah sesedokan tangkeping asta sumungkeming jengku sinartan ening cipta rumasuk ing sanubari saha hanya nyandang rumentahing pangastawa
semanten Rama lan Ibu Dopi Hanambi sungkem ingkang putra temanin kekalih sumedhot ing Wardaya tan bangkit sinayudan sakala hangelus pamidhanganira saha winiwirik maneh kanthi kebaing rasa sutresna asih kawusa Dopi Hanambi sihing Rama lan Ibu putra temanin kekalih hangeles kekes kadya linolos bebayune kembang-kembang wadanane blebel mijiling kang waspa brol lamonta cinandra pindha hamparan mutiara kang rinunce karone ngeduk nalika samana ibu kang wus minangka dados papaning yoga brata ing antawising Nawa Candra Dasawari sabapa ingkang kepareng hangukir jiwa lan raga saha hanggula wentah wiwit kalaning samana dumugi samangke akhir dewasa palakrama semanten Rama lan Ibu Dopi Hanambi sungkem ingkang putra temanten kekalih datan mobah datan musik bebasan jegrek kadya Tugu Sinokarto kekalih nyoha namung saged meminta nugrahaning Gusti Kang Maha Kawasa mugi kanugrahan keberkahan tansah tumanduk kajiwa kasarira wonten ngarsanipun Kang putra temanten kekalih lemaksana ngumadi papanduning Rama lan Ibu Kang putra temanten kakung kepareng sedya hangaras padha ing pepadanira lamun cinandra tan probeda candrane wijiling pangandikan lamun saged gawe sing lati Rama Ibu pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa panjenengan Rama Ibu mobile wonten tindak sah pecak tembung seklimah ingkang boten pranani ingkang boten kersebaken wonten penggalih panjenengan ugi diagung ing pangaksami semanten ugi kula Rama Ibu Taruma Firdaus ngaturaken pangabekti kunjuk wonten ngarsa panjenengan mobile wonten tindak sapecak tembung seklimah ingkang boten kersebaken penggalih mugi diagung ing pangaksami nggih anakku Cahayu anakku cah bagus ora ana kang salah ora ana kang luput ya nggih ndak bebakali puja mantra ndak sunake ana ngarsaning Gusti Kang Maha Kawasa uga bebrayanmu langgeng ya nggih ngestokaken dawuh Rama Ibu dawuh pangandika panjenengan kula petek wonten mustaka mugi dadosaken jijimat paripeh dayanana ing kasantosan gesang kula mangkih kayuhanan nggih anakku Taruma Firdaus siji welinging bapa ya nggih tresnanana garwamu kanthi tresna kang satuhu sepisan dadi sepisan kanggo selawase ya nggih ngestakaken dawuh Rama Ibu dawuh pangandika panjenengan kula petek wonten mustaka mugi dadosaken jijimat paripeh dayanana ing kasantosan gesang kula mangkih kayuhanan purna nggih kepareng sumungkem daya-daya putra temanten manjing wonten ing sasoning sekawit duwung ingkang kula kalolos kagem malih katiti laksana upacara krobongan candhaipun deninggih kacar kucur asok gunakaya biyen kacar kucur biyen wong liya saiki dadi sedulur asok gunakaya biyen wong liya saiki dadi kulawarga kapurwakan putra temanten kakung nggih kepareng hanyun tak kampil ingkang dumados saking suket Kalanjana Parandini temanten putri nampi maymun madhahi tilam lapus klasa bangka yayi garwaku kang banget tak tresnani wong ayu iki ana rejeki sethithik saka Banyuwangi kang biyen tak klumpukake sithik mbaka sithik dina iki ndak aturake marang sliramu ya Yayi
siji weling marang sliramu aja mbok deleng akeh sithike ning delengen rasa tanggung jawabku marang sliramu. Kakang Mas, ing ajeng kula sampun matur bilih kula tresna panjenengan menika ati pawitan kula boten amargi bondo lan donya. Ing sekawit bondo donya bisa sirna katresnan kang sejati menika dados kekajengan kula. Monggo sawetawis Gunakaya Kakandhi nyangket wonten ngarsanipun Rama drasane kang Ibu Kang Mas. Monggo yayi kawula dherekaken. Watawis katur wonten ngarsanipun Rama lan Ibu putra temanten putri Gunakaya katitipaken. Watawis jejeripun tiyang titip tartamtu malih badhe kasuwun ngaten Pak Sanimin Ibu Sriatun. Pramila saking menika mobilih mangke dinten wingking putra temanten ngersakaken mundhut malih Gunakaya kalawa saged katuraken nglangkungi tapa ingkang kepareng katitipaken wedal menika. Dar kembul Bujana Ndrawina tumunten katiti laksana candhaipun. Kapurwakan putra temanten putri nggih kepareng dulang ingkang garwa. Gilir gomandi temanten kakung dolang garwa kinasih. Dar kembul Bujana Ndrawina sinebat ing salebeting kedotan kedaton karana menika hanamung wonten ing laladan Tukulreja cekap dahar sekul manten ingkang awarnipun punar. Punarugi sinebat ingkang kathah warni kuning. Kuning kang prengku paramita lumakuwa kanthi ati kang wening. Dar kembul mangke cekap kaping 3 Mas Manten Mbak Manten nggih. Ing sekawit perangan isen-isenipun donya menika wonten 3. Purwa, Madya lan Usana. Donalika samanten putra temanten sampun kepareng manjing wonten ing Arcapada. Ing menika wedal panggih jantung kraminipun. Lan bobile mangke dinten wingking kinarya sowan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala mugi panggih kayuhanan. Paripurna nginjuk kepareng dahar kembul munjuk sesarengan. Munjuk trutoh degani joka pundhut ingkang majeng ngalir-ngilir ingkang uwuh sepisanan. Sedasung para lamita muga putra temanten kalih iya kepareng nambut silaning akrami. Enget purwakaning dumadyangenipun pituhu miturut manembah wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala sedinten sedalu majeng ngalir-ngilir utawi majeng kiblat. Paripurna upacara krobongan sawetawis upacara tedhak bineta tumunten katiti laksana putra keluarga kapurwakan Rama lan Ibu putra temanten putri Rama lan Ibu putra temanten kakung ugi kalajengaken sentana warga kadang-kadang ingkang kepareng rawuh rencang-rencangipun Mas Manten Mbak Manten. Lolo paripurna saking keluarga saking Rama lan Ibu kang putra temanten kalih kunjuk sedaya pangombyong sedaya keluarga saking temanten kakung keluarga Banyuwangi trah saking panjenenganipun Bapa Sumitra Ibu Sawartin sedaya kasuwun nyaket wonten pepanggungan kinarya kapundhut gambaripun mekaten monggo. Lolo
Monggo keluarga temanten kakung. Keluarga Banyuwangi karana menika boten wonten seratan asma ingkang kedah kula timbali. Derek dawuhipun kadang pisan watawis sedaya kulawarga kasuwun derek foto. Monggo. Kukila laras kebarang suwuk satawis. Ibu bapak para tamu kakung putri ingkang satu kinurmatan pahargyan tasih wonten ing sasana madya makaten tedhak putu monggo niraken kadang-kadang pangombyong ingkang saking Banyuwangi sedaya kewala miturut kala sasmita ingkang keparang katampi karana menika boten seratan asma ingkang kedah kula timbali nyemanggaken paripurna saing keluarga Banyuwangi keluarga temanten kakung kalajengaken saing keluarga temanten putri ing mriki wonten seratan asma ingkang kedah kula timbali ingkang sepisan wonten Mbah Tamsi sekalian Pak Supardi sekalian Bopo utawi Mas Muslim sekalian Bopo Nyamin sekalian Bopo Suparno sekalian Bopo Suparmin sekalian Mbah Jimin sekalian Mbah Damin sekalian Mbah Kemin sekalian, Mbah Tukimin sekalian, Pak Katon sekalian, Pak Agus sekalian, Mbak Iva sekalian, Mbak Vika sekalian, Mas Arif sekalian, Mas Tono sekalian, Bapak Kades, Bapak Tamin sekalian, Mbak Kasih sekalian, Mbak Sumiati sekalian, pungkasanipun sedaya rencang saking Mas Manten, Mbak Manten ingkang pareng rawuh monggo kepareng nyaket wonten sasana pahargyan kinarya kapundhut gambaripun kangge pangemut-emut wonten ing dinten wingking. Parantine mbok bilih wonten perangan ingkang setunggal menika mangke mboten saged paripurna tedhak pineta foto keluarga saged katindakan mangke wonten perangan ingkang kalih lan mbok bilih perangan ingkang kalih mboten saged paripurna saged mangke kalajengaken sak paripurnanipun pahargyan ngantos sedaya para keluarga kapundhut gambaripun. Ibu bapak para tamu kakung putri ingkang satu kinurmatan ginelak lamahing pahargyan wonten kalenggahan rahina samangke tumunten kanthi tilaksana upacara lung tinamben kapurwakan pamasraing putra temanten kakung minangka duta saraya saking bijinipun Bapak Sumitra Ibu Sawartin kunjuk pepundhen kula Bapak Ponidi kepareng minangka surih sarira ngaturaken pasrah. Singgaripun Bapak Ponidi kepareng manjing wonten ing sasana mriki ngaten. Nderekaken Bapak Ponidi sarengan kukila raras mlipir-mlipir langkung ayu Jakarta hadiningrat. Terus monggo nderekaken jenggar sawetawis pepundhen kula Bapak Sumitra sekalian Ibu Suwartin. Matur nuwun sanget wekdal ingkang dipun aturaken dhateng kula lan boten kesupen kula sabareng assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, para pinisepuh, sesepuh
ingkang tansah kula hormati, Bapak Ibu keluarga penganten putri ingkang tansah kula tresnani, ugi Bapak Ibu para undangan ingkang tansah kula hormati. Monggo kita sareng-sareng manjataken puja lan puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Dene menapa kula lan tuwin panjenengan sedaya ing dinten menika tasih saged pimanggihan kanthi kawontenan rahayu wilujeng. Bapak Ibu sederek lan mitra kadang sedaya, nyuwun sewu niki kula jumeneng wonten ing ngarsa panjenengan minangka wakil saking keluarga penganten kakung. Sowan ngriki mboten saged beto utawi ngaturi napa-napa kajawi nyampekaken bilih kawontenanipun keluarga penganten kakung ngantos dumugi samenika tasih pinaringan rahayu slamet. Lan kula suwun keluarga penganten putri mekaten ugi kawontenanipun. Kajawi menika kula jumeneng wonten ngarsa panjenengan supados masrahaken utawi nitipaken istilahipun putu kula ingkang paring asma Daus dhateng keluarga ngriki khususipun umumipun dhateng masyarakat dusun ngriki. Mbok bilih selami wonten ngriki wonten tindak tanduk tingkah lakunipun ingkang boten nyeceki dhateng masyarakat iki kersa paring suri taluladan dhateng lare menika dados anggen kita gadahi niat ndhawuhaken Kang putra menika saged enggas dados kaken lan ninen-ninen tumujunipun dhateng keluarga kecil bahagia sejahtera migunani tumaripun nusa kelawan bangsa. Kula kinten namung cekak semanten anggen kula matur mbok selami kula wonten ngriki atas nami saking rombongan pengantin kakung wonten tindak tanduk lan tingkah laku ingkang kirang nyocoki dhateng masyarakat ngriki kula nyuwun agunge pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Lan sekaligus kula nyuwun pamit. Mugi-mugi kula suwun sasampun kula tinggalaken keluarga ngriki pun ngantos wonten bab utawi perkawis ingkang boten tasah kita inginaken. Lan kula sak rombongan mugi-mugi tansah pinaringan keselamatan ngantos dumugi papan kula yang mangke nggih. Kula kinten sakam semanten nggih kula matur wonten kirang langkung-langkung kula matur atas nami pribadi ugi atas nami rombongan kula sampaikan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Rob Wijang wijiling wicara kladuk ruruhang rarah pono sabda pangantika pasrah ingkang sampun keparing katuraken Sang Duta Saraya saking kadang besar sutresna. Pasrah boten sampurna boten katampi piniji minangka dados dutane gati nami pasrah. Ugi ngaturaken pambagyan pasuki kunjuk sagung para tamu lemantar pepunden kula Bapa Kades Sriyana. Jengaripun pepunden kula Bapa Kades Sasana kepareng katur sawatahipun. Kiraken jengkar monggo Pak Sanipit Seri Bu Sriatun Kendra Jajari Sang Tutur Hasara iki kepareng kami pasrah. Lajeng mrika mawon kersane rombongan Banyuwangi ngertos. Saderengipun matur
Raga Jampi niku wonten 10 desa, termasuk nggih panjenengan Gladak. Nggih Mbah nggih. 10 desa. Nggih panjenengan niku terkenal agrobisnis. Kecamatan niku Jalan Diponegoro. Kula natos mriko Pak soalé. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya Nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum wa ala ibadillah sholihin. Assalamualaikum ya rohipun Banyuwangi ya rohipun Tunggurejo Kabupaten Ngawi. Kepareng kula panata praja wonten ing Desa Tunggurejo ngaturaken menapa ingkang dados rupating upacara ing dinten punika dipun utus kalian Bapak Sanimin. Kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam salam rahayu widodo nir ing sambi kala. Kepareng kala miyak kamardikan panjenengan para rawuh, para sepuh ingkang sakmenika sapejagong wonten ing majelis punika. Monggo sareng kita ikraraken ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Saderengipun matur kathah wonten ngersa panjenengan monggo kula aturaken muji syukur. Salam taji dumateng ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pitedah dumateng kula panjenengan sami. Amargi ingkang leres dipun paringi hidayah dening Allah Subhanahu wa taala. Kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Ahlan wa sahlan bitukurikum minal khair tigrullah. Sholawat salam katujuaken dumateng junjungan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mangke kita ajeng-ajeng syafaatipun wonten ing yaumul kiamah. Dumateng para sepuh, pini sepuh, pujangga sepuh ingkang Hagung Mastuti dumateng kitab pengilahi ingkang kawula bekteni, dumateng kanca pradangga wiraswara, wirawati, wiralaki. Lah nek lanange gak wiralaki ya. Nggih, wiralaki ingkang budidaya budayaning Jawi. Adat Widi Widono sampun kalampah wonten ing tanah Jawi. Para pangarsaning praja satriyaning nagari khususon Desa Tunggurejo utawi saking Raga Jambi Gladak ingkang sampun rawuh wonten ing mriki majelis ingkang kula hormati. Dumateng sedaya pengiring temanten kakung saking Gladak Kecamatan Raga Jambi ingkang sinudarsono. Ingkang kaping eka kepareng kula matur dumateng panjenengan sami. Bilih Bapak Sanimin sakluwarga mboten saged matur piyambak wonten kersa panjenengan amargi saka jojog jejeking ati ingkang rinamka ing basa mboten kuwawi matur wonten kersa panjenengan sami. Kula pranata praja ing Desa Tunggurejo Sriyana Sutrisna kapurih nglaturaken napa ingkang dados niatipun Bapak Sanimin sak kluwangsa. Aturipun salam taklim ingkang sampun dipun paringaken dumateng kawula Bapak Sanimin saking Bapak Sumitra, Ibu Suwartin sakluwarga sampun ngucapaken salam. Pramila kula wastani wonten ing mriki kula wangsuli kanthi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan bitukurikum minakuri digrullah. Rahayu widodo keluarga besar Bapak Sumitra, Ibu Suwartin saking Gladak. Ingkang kaping dwi ngaturaken sugeng rawuh, sugeng lenggah yen wonten suguh gupuh lungguh ingkang boten mranani panjenengan sami sedaya
baik saking keluarga Raga Jampi Gladak utawi keluarga besar Tunggurejo bad pladen ngladeni panjenengan sedaya nek ana kurangi bapa sanimin nyuwun pangapura. Ingkang kaping 3 kala wau Bapa Ponidi sampun matur bilih mangke sakpurnaning pawiwahan panjenenganipun badhe nyuwun pamit. Pramila saking Bapa Sanimin Ibu Sriatin sak keluarga sedaya kemawon ngaturaken mugi-mugi mangke sak kondur panjenengan sami panggih wilujeng nir ing sambikala dumugi dalem sowang-sowang. Dumateng panoto ingkang nata kasepuhan wonten ing mriki panggenan kawula Bapa Sanimin matur nuwun saking Bapa Balong Capang ingkang dados kasepuhan Purwa Madya Wasana tatas titis tutas mangke sedaya japa mawon kula pasrahaken dhateng panjenengan. Pramila saking menika boten kathah anggen kula sowan utawi matur napa kemawon dhateng panjenengan sedaya. Amargi gatuhing swasana ingkang panas nanging Bapa Sanimin sak kluwangsa ngundang dumateng panjenengan mangke dalu wonten karawitan kukila laras ingkang mangke kasambung kanthi tayub ageng. Mbok menawi kemawon keluarga saking Gladak kepareng mangke sipeng sawetawis monggo kula aturi ngertos seniman seniwati saking Tunggurejo Kecamatan Padas Ngawi ingkang dipun pandegani kukila laras mangke badhe wonten langen beksan. Pramila menika Bapa Sanimin jugi ngundang dumateng warga Tunggurejo mangke dalu kapareng rawuh. Ngaten ingkang kula aturaken dumateng panjenengan sedaya wonten sisip sembering pangandikan ingkang kula aturaken dumateng panjenengan sedaya yen wonten kelepatan nyuwun ngapura santen parutane klopo cekap semanten atur kula assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis wijang glamblang cetha malelo sabdo pangandika panamben ingkang ngaturaken lumantar pepundhen kula Mbah Lurah Sriono Sutrisno. Sembah nuwun ing samudyanipun Ibu Bapak para tamu kakung putra ingkang satu ikun hormatan kepareng lenggah kanthi mardu-mardikaning kalih ngrantu pahargyan menika mangke ngantos paripurna ing mriki badhe kasugata beksan tari ingkang katindakaken kadang-kadang saking Sanggar Tari Condro Sumirat Ngawi. Beksan karon sih tumunten kati dilaksana kepareng sedya kasumangkeaken kunjuk kadang-kadang tari ingkang kepareng nawung ida Dik Wulan kalih Mas Bintang. Monggo kepareng pangayun wonten ngarsanipun sagung para tamu sasana kepareng atur semoga nuwun.
Tepuk tangan untuk Sanggar Tari Condro Sumirat ingkang kepareng wedal menika ngaturaken beksan karon sih ingkang wedal menika katindaken kadang kula Nimas Ayu lan kalian Mas Bintang lan atur wuninga kagem Bapak Ibu maliki wonten ngarsanipun para rawuh wonten warga masyarakat Tunggalrejo ingkang kersakaken badhe wonten pawiyatan Condro Sumirat mangke saged rembagan kalian anak kula wedok Wulan wonten ing Ngawi mekaten proses menika mbok bilih mangke Kang Putra badhe gegolat wonten ing salebetipun seni tari menika saged sowan wonten ing Sanggar Tari Condro Sumirat